Kau dikontari ini bujuni tigong ibu nge? Kau nge kan bujuni telu kan? Kau ngapun tadi si jibu kaya muka ngelang. Masya Allah. Sing kaping tigo niku sing penting nemen pak. Bapak niku lo kabeh sing mimpin tembriki sekabupaten Pemalang Romo Bupati semusti dalipun sak rombonganipun. Niki taksih dalam perjalanan mriki insyaallah kula tenggo-tenggo muga mawon mangke Pak Bupati saged rawuh amin Allahumma. Amin. Bupati niki boten rawuh yo wakile. Wakile boten rawuh yo ibune. Ibune boten rawuh sing bae. Sing bae boten rawuh nggih impun. Pikalipun Romo Camat. Nggih. Kang dipun sak rombonganipun kang dipun wakili wau kali Romo Yai sinten Pak Yai? Pak Sitya, soleh. Sinten? Mustafa. Pralan guru tok Bu. Apa? Pak Yai Slamet. Muga-muga dosa kali dalan dipun paringi slamet. Amin. Amin, Bapak. Slamet akane, slamet abine, slamet keluargane, bojone telu ya slamet kabeh. Amin Allahumma. Bojone telu kok amin sampeyan. Boten iki sing wae.